nuwuni pamundutan niko. Kan dene golek oleh nang Jakarta apa nang Bandung mau. Anjis. Oh nggih, mangke nyun selingkuh mangke kula aturaken anjis menika selingkuh siji-siji. Selingkuh neriyen. Selingkuh. Selingkuh. Nih selingkuh. Kok capek aku tadi wong rada ora genep. Ora genep. Ora genep kok nyanyi. Nah, monggo, Cak. Surabaya kapan atina jemuah kula benjang pati tindak pun kuping mas apa campur ora mungkin meripat kulamu benak meneng ora jan pancen aku ganteng tiada tandingan sing ngomong ganteng ya sapa alah iki nek kene dalem Pak Sakime Jono ning kono galo. Sinten? Asa niki kintene satu. Mas kang mas kene pun. Sapi kula pun payu pitu. Aku jenengane pripun? Asa niki pun boten ngalor. Dene menapa kok langsung niku? Kula niki namine sinten boten udut arumi yen kula teng Surabaya kapan atina kula bincang pati teng RRI nanti nguping lala apa jamur ora mungkin meripat kulame nak meneng ora jan pancen aku kanteng tiada tandingan nak meneng ora jan pancen aku kanteng tiada tanding pancen aku kanteng tiada tanding pancen aku kanteng tiada tanding pancen aku ganteng hati ada tak handi.